Kaya sing tak aturake ngarep mau Mbak Tatin, seksine wong sakmene mbane iki. Pripun? Mbak Elisa mbiyen ninggali 1 juta. Niku rak Mbak Elisa to nggih. Nggih, Mbak Elisa. Nek Mbak Elisa ya pen kajenge Mbak Elisa. Terus sampean beda mesti ya? Beda. Luwih akeh ya? Ya nek aku ya ndelok engko jajal saking bulurah piye. Mongko bulurah liwati Bu Kesi. Berarti Kesi. ndelok Bu Kesi piye iki kok? Oh, nggih Bu Kesi ya piye. Dadi Bu Kesi ndelok nang dalange lah tergantung kok dalange piye. Lah aku manut bulurah piye iki bulurah? Malah ubeng-ubengan. Lempar-lemparan. Nggih menika nderek sowan wonten Banaran nggih Pak Cahyo. Nggih, Banaran Sidoarjo Senori Tuban. Senori Tuban menika nembe sepindah menika kula sowan wonten mriki matur sembah nuwun. Menika nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki. Menika acaranipun bersih desa nggih. Nggih, utawi sedekah bumi. Oh nggih. Menika nderek ndedonga Pak Bu, mugi sedaya masyarakat wonten Banaran mriki tansah pinaringan slamet, sehat, kathah rezekine. Rezeki ingkang berkah barokah. Nggih, amin. Matur sembah nuwun menika sampun napa jenenge kersa nimbali Tatin sing kaya dream nggih. Matur nuwun Pak Bu, sedayanipun menika nggih nganten iki wujudipun dream ning dandan nganten iki. Aja kloro-loro ngono kuwi lho. Lah ngapa? Mergo kaya dream akhirnya awakmu viral. Jajal awakmu kuru aking ngono kuwi malah ora kondang. Piyayi kene iki mergo kulino nonton ning YouTube, nonton ning TV karo sinden Tatin kaya apa ambak sampean lemu ning nyatane gemesne. Nggih napa mboten Bapak-bapak? Lho, kuwi penggemarmu kuwi, Tin. Ra mungkin iki mau sapa sing ngomong nek kaya dream. Aku. Terus? Lah kuwi mau dream nggih ada apa? Minyak toh? Minyak. Mongko nun sewu sponsor terbanyak di sini napa Bu? Pertamina nggih. Lah niku biasane lek sing jenenge lenga diadain napa? Dream. Lah kuwi dream ki penting. Tanpa ada dream dan minyak, mokal iso bersih dusun wayangan nanggap dalang cahyo sindene Tatin titok. Lho ngono kuwi. Mula tepuk tangan untuk dream kita malam hari ini. Ah, Bapak Ibu kaya tepuk tangan nggo dream lho. Iki wong ya aku iki kaya ngene dandan 2 jam lho Pak Yoyo. Ngapa? Kok isih-isane donake dream mbok liyane dream rak ya ono ta? Lah nek liyane enek. Apa? Gentong. Malah saya nika kowe iki mbok ora sia-sia karo wong wedok ngono lho. Sia-sia piye to, Nduk? Ora wong ya nek wis cantik ngene iki rak ya oh Mbak Tatin sing cantik ngono ora Mbak Tatin sing kaya dream ngono kan ya jenengan nek ora tanpa wong wedok piye padake? Loh ora apa-apa. Lah aku ora masalah. Nun sewu ya, upaman ning donya enek lanang tok apa wedok tok ya. Sing rugi tetep wong wedok. Kok iso? Lek wong wedok tok bingung arep piye? Lek wong lanang tok ora masalah. Sik nek banci, ayo. Ya ora lah. Masa ya karo ya jenenge wong wedok. Lah lek eneke kuwi witekne ngopo? Kayak Apri ya lumayan kae. Sajake kulino karo banci iki dalange. Ya ora jenenge lanang karo wedok iki wis dadi siji kaya Adam Hawa mau lho Pak Yoyo. Dadi anane wong lanang kuwi ya karo wong wedok ngono. Dadi nek karo wong wedok iki aja sia-sia. Wong sing sia-sia iki sapa to? Sponsor terbesar untuk Banaran Bersih Dusun niki saking napa, Pak? Pertamina to? Pertamina niku napa to, Pak? Minyak to? Minyak niku diadain napa? Non? Apa? Drum nek mriki drum. Oh, drum nggih. Drum nggih. Lah kowe milih drum apa drum? Ayo. Kula kados drum, Pak Bu. Lho, iki tugasine padha lah. Nggih monggo nek anu masyarakat wonten mriki ajeng madhahi teng drum monggo. Ya aja mutung ngono kuwi. Lah sampean mumpung ditimbali dipercaya karo Bu Inggi karo panitia masyarakat mriki supaya nglipur piye carane memberi hal yang senang untuk warga masyarakat aja mutung ngono kuwi. Ya ora apa-apa kok wis dipadake drum. Nggih. Ya wong lagi tengok-tengok cantik lagi menikmati makman saka sing diparingke panitia kok Mbak Tatin kaya drum. Aku langsung, "Hah? Kaya ngene padake drum." Tak gelem. Sing nyek laku to. Sampeyan ora ngerti rahasiane seorang dalang. Dalang iki anggere nek sinden dielek-elek, biasane dhek malah seneng. Oh, berarti sengit dulit. Ya aku lho gur ndulit tok gelem, sapa sing gelem kaya ngono kuwi? Lah maksudnya? Ya ora iso tegese senengi tegese memberi perhatian khusus kepada sinden itu sendiri. Oh, nek jenenge ngono kuwi berarti nek umpamane ngunek-uneke berarti sayang. Murah nyapa kok sayang? Lah piye toh? Jarene kuwi mau piye nek
ngunekke ngono piye mau? Perhatian. Perhatian adalah tanda dari Seneng. berarti jenengan seneng kula. Seneng antarane dalang karo sinden. Tenane. Ya wegah mosok aku gedene semono mlebu ning drum ya gah. Ya aku ya wegah dileboni ngono sakmono gedene kono padake iki ya gedhe ning cilike. Sae-saesane. Yen cara ngene jenengan pundi, Mbak? Alamate jenengan? Oh, nggih, nderek nepangaken nggih Pak Bu. Kula menika saking Sentolo Kulon Progo Yogyakarta nggih. Dadi wau mriki niku perjalanan kurang luwih 4 sampai 5 jam. Dadi iki ada kono ada kene tundekke drum. Matur nuwun nggih Pak Yayak nggih. Sami-sami. Nggih, jan. Dalang kok le jan apik tenan ngono lho. Ora ngono kapan jenengan iso silaturahim karo Piyai Banaran kaya ngene lek ora lantaran Pak Cahyo Kuntadi kan ya moga. Oh, nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak Cahyo. Lantaran panjenengan kula saged sowan wonten ing Banaran menika. Lek cara desane jenengan kampunge jenengan jenenge apa? Lek kene kan sedekah bumi kono apa jenenge? Mriko nggih merti dusun. Merti dusun. Nggih. Ada perbedaan apa mboten antara Banaran kali Sentolo? Ya bedane ada. Bedane apa? Bedane nek nggon mriko iki mengko sing nonton rapati akeh. Oh. Nek mriki jan tumplek blek sakmene saking mriko ngantos mriko manusia sedaya lho niki. Nggih, ya dicicukne wiran ki 300-an kok. Ora nonton ya rugi. Pinten iurane? Ana sing 300, ana sing 250 kene undha usuk ngono kuwi. Oh. Minim iki 130 ki merem dipet pisan. Niku saking masyarakat nggih. Nggih. Nggih mengko lantaran panjenengan. Nggih. Panjenengan terus kula. Heeh. Kira-kira kinten malam hari ini saya berapa? Lho saru, mosok ngono diomongne nang kene. Alah kok dadi Bu, benjang malih nek menawi ajeng nanggap kula mboten sah liwat dalange nggih. Soale menika guntinge landhepe pol iki. Aku ora gunting, Lah apa? ngelongi. Oh, berarti nek ngelangi jatahku berarti ki wayang gamelan dan sebagainya ki aku yang melu duweni lho. Kok iso? Lah kok nggon aku yang melu mlebu nggonamu? Heh? Nggon piye ta ya? Nggon aku Heeh. mlebu. Hah? Piye, Pak? Ora iso wong drum ki adah kok mlebu ngendi ora. Maksudnya ki dadi Lah, wah bener kuwi Pak. Leres nggih. Ngene Pak Dalang mlebu ning drum nggih. ora, bapak era muni drum kok muni Pak Dalang mlebu ndamu iso ngono. Maksudnya ki kula ki ya melu urun tuku-tuku ngono lho wong ku ya termasuk duitku barang. Lah iki pancen milik bersama. Biasane engko lek poso iki didol dhewe-dhewe iki. Yo aja ngisen-ngisen ke dalang kondang. Lah aku ki ndek ben entuk saweran pas ning Surabaya ki lho ning nggen apa kae? Nggen mabes kae entuke dhuwit 10 juta tin. Langsung tak tukokne lemari. Kanca-kanca nggo klambi ae lebokno kene kabeh kaya ngono kuwi. Lah yo sing bener ya ngono kuwi wong milik bersama ya. Wah iya milik bersama rumah samu piye? Ya jane nek ana sareng ya didumke ben nggo tumbas sapa ngono. Aku suwi-suwi kapok tin nang lantarne awakmu kok undet-undet masalah duit. Aku isin. Lah piye ta? Lah jenengan ra butuh duit. Heh? Ra butuh duit. Ya butuh duit lek diomongne ning kene aku sing malu ora. Lah aku gur ngomong lho, gur ngomong karo masyarakat. Pak Bu, benjang malih nek ajeng ngundang kula ampun lantaran dalange. Meng ngono kok. Margane dalange guntinge. Oh. Bu iki melu sapa to, Bu? Masa ala Tatin teko kene sing nelpone aku mosok muni londap-landep ora. Sing landep iki lambene Tatin kuwi malah. Ya ora, ya pokoknya terima kasih nggih Pak Dalang. Sami-sami. Lantaran panjenengan kula saged sowan wonten mriki duwe sedulur anyar. Sesuk meneh dadi nek wis denarene iki rak ya engko dadi seduluran ngono. Tahun ngarep ganti bintang tamu ya. Ya ganti dalang bareng kok. Aja. Aku iso kok tahun ngarep kuwi. Wis di DP ta? Wis Kowe ora ngerti, tahun wingi iki ganti dalang mergo aku karo kanca-kanca ora iso. Akhirnya ya balik meneh. Ini tanda cinta kasihnya warga masyarakat Banaran karo Bu iki terhadap Madangkara lho ngono kuwi. Oh, nggih. Saestu ta, Bu? Nggih, mergo Nggih napa mboten, Bu? Nggih. Lek dalange pengrawite tetep lek bintang tamune salin-salin ngene. ora apa-apa. Aku sesuk ya arep rene dhewe wis ngerti nggone kok. Rene dhewe rene gamelane rene sinabuar ngopo? Iya. Nang perapatan jare bapake ngopo nang perapatan? Nggowe ciki-ciki ya, Pak. Nggih. Nah, lek ngono ki mau pamundhute Bu Lurah, Bu Inggi, lek kene istilahe Bu Inggi, Mbak. Oh, Bu Ngersake Inggi. podang kuning. Oh, Sampeyan iki ora. Menika wau bulure namung kertas tok.
Enek duwe akeh pancen. Endi? Ning tak dum cah cilik-cilik iki lho pisan. Waduh, balik kele. Lho. Lah Kowe iki jane sinden apa kotak amal ora? Lah cah cilik kan tegel. nyuwune kuwi to. Paling ora aku iki nambahi cah cilik-cilik ngono. Alah kok sik yo le aku ora entuk-entuk le, engko entuk tak geke ya. Oh, genah. Bareng saiki cetil ngono ya, jiro lu. Cetil. Pani omone cetil ngono. Tak selentik engko. Wah. Ya, piye? Mbak Tatin piye? Piye ora krungu? Ocen heeh. Wong ya ora dikeki apa-apa kok wis jejaluk. Kono anteng nang kono ya. Dimatke sik Mbak Tatin sing cantik kaya drum. Ta dimatke. Disekseni kaya drum tenan apa ora ngene ya. Ora aja kloro-loro ngono kuwi. Ya kloro-loro wae. Wong lagi ketemu nang kene pisanan kok dunekke drum. Lho drum aku ki minyake ngono lho, Tin. Tegese aku karo kowe bersatu padu terus ngono lho. Minyake renek drume akhire ya kutah nang ndi-ndi ngono kuwi lho. Ngono berarti malam hari ini berarti dengan Dalangki Cahya Kun tadi minyak mambu. Ngono ya. Minyak kapak. Menika napa wau lagune Pedang Kuning? Pedang Kuning Bu Inggi sing ngersake. Bu Inggi, Pedang Kuning Bu Lurah pundi ta? Bu Lurah. Wah, nggih, wah sing cantik sekali nggih. Awas Bu. Ngapa? Wong sida meneng kok. Agem bawa Bu. Nggih. Nggih. Nggih, nek agem bawa niku biasane ten Yojo 300 Bu, nggih. Yogja ya Yogja Tuban beda nggih Bu nggih. Ha iya. Nggih, ora apa-apa pokoke sing penting menghibur masyarakat wonten ing mriki. Aja njaluk karo Bu Inggi wis paring akeh 300 tak siapi anggere apik. Lha iki. Waduh, lah kuwi apik apa orane ora ngerti engko ya. Pokoke lek apik 300 tak kene kowe ning parandene kok elek min 300 kowe. Tombok berarti. Tombok ora nggih. Nggih. Yo Pedang Kuning. Nadyan wujud temong paksi Nano Pripun Pak Bu, swantene sae napa mboten? Sae, tandon suarane semono gedine kok. drume kok. Nek sae berarti iki tak jupuk ya. Hah? Wih. Lurung rampung kok ya Oh, iya. dirampungne dhisik ora. Arep ndi le? Kuwi wis mutung kuwi paling ra entuk apa-apa ngono. Arep pipis. Ya. Halo manis nangsa Nonanu goleki si podang jana iba bunga henga nyanding bisa dadi pripun Mak? Tayop ke? Nggih. iki ra kok jaluk. Wis wae, wis rampung. Urung rampung lagune urung ya.
Oh iya iya. Niki engko sing kira 300 to, sing 100 tak jaluk ya. Lah napa? Bae jatahe Larso sing 100 iki. Ya engko timbilen kok. Oh timbul yo cuma timbulan bae kabeh. Aku kalah karo wong wedok. Angkene dikeroyok wong wedok kabeh. Iya. Pokoke menangan bengi iki Piai Putri iki ayo. Yo tayuke Tin, Witin, ayo Tin. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang.